sak gombyok piro? 15.000 yu. Ora kurang to. Bayu. Lah nek sing tuku koyo ngene, gak sangenyange tak kekne yu. Berarti gratis ya? Ya. Kabeh? Ah. Ton. Lah kok ora semaur. Sok boleh cah iki. Bayu lah carane ngono aku yo gelem no, Ndut. Bareng ya, Ndut. Wah. Lah nek iki jangankan topat. Tampil sak witit jaluk lo tak kekne. Oleh duit ra masalah, sing penting bathukku adem. Adem. Cangkemmu lho, Ndut, jane nyambut kok bengak-bengok. Aku seneng yo mergo awakmu gelem nyedhek aku. Ndut, suwun ya, Ndut. Ya yu. Aku ya suwun ya, Ndut. Ah. Ndut manja